rukun Islam Sidik mawon. Kang lima puniki kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha mbok laleke rukun Islam niku sahadate kang angka siji kaping loro salat dene kaping telu Ramadan nindakno poso kapat zakat kalimo ngibadah haji rukun Islam sampurna Sohibul bait, sohibul hajat ngesakaken pepeling. Kanca-kanca mustika monggo. Sesi nggih. Maghrib lan isa jangkepe rayakane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen bareng sesuk munggah suwarga la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wajine tansah dielingke wis wajine
maghrib lan isa jangkepe Rayakane ditata salat sunahe Ojo sembrono iku perintah agama Elingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa Yen ketareng besok munggah suwarga Enje matur sembah nuwun menika pinakane pamundhut saking Sohibul Bait Sohibul Hajat panipun Bapak